Sabar. Ya. Sinau bareng. Spesial dari Sadewo. Spesial buat teman-teman berdua. Mas Rian boleh bergoyang sini. Oh enggak. Oh ada satpamnya. Mohon izin Ibu. Mbak. Lanjut Nita. Cintaku kok ya sampun nesu nesu. Oh awa. Kabeh iso rasa kudu nganggo ngecucu. Emanan paras bagusmu ndak beda karo atimu. Rungono manisku. Goyang Ibu. Sayang ngapunten sastu yen tereng Ayo, saged Ibu. nuruti apa karepmu tapi aja suwelan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane goyang Bapak. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyang. Senajan kahanane kubrah, aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngajanine saben dina. Berdiri ya. Asik. Sangkarisma. Ada Edgar Multimedia. Sangkarisma Audio, terima kasih. Wasik. Cintaku
baik, terima kasih Denita, satu tembang sabar permintaan dari Mas Rian.